Bismillahirrahmanirrahim. Hukiya an Syekh Ahmad bin Abi Al-Hawari annahu ahada Syekhahu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu alla yukhalifahu fi syai'in. Falamma kana dhatu yawmin jaa wa huwa mashghulul qalbi faqala lahu ya ustad qad hamiyat tanur falam yukallimuhu fakarrara alayhi dhalik miraran. Falamma aksara alayhi qalahu idhhab fadkhul fadhahaba min 'indihi wa dakhala fit tanur. Falamma kana ba'da sa'adin qala Syekh Sulaiman ilhaqu Ahmad fa innahu ahadani alla yukhalifani fi syai'in. Faja'u ilaihi wa akhrajuhu minat tanur wa lam tadurruhu nar. Saderengipun waos napa niki ngaji gedhi kula atas nami piyambak nek tak sengaja mboten keranten kita sehulan apa Syawal aturaken sugeng riyade nuwun ngapunten. Wa kulli amin wa antum bi khair, mugi sedaya angsal barokah sing Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Niki nerangaken bilih tiyang menika tenggene donya ngalam donya. Kala wingi dipun terangaken bilih wong niku kedah duwe guru. Tiyang niku kedah duwe kados-kados wajib nggih nek guru napa mawon, amargi tiyang niku mboten roh jithoke dhewe, wong niku ora roh jithoke dhewe. Jadi supaya roh kesalahane dhewe, supaya roh awak dhewe nglakoni apik napa mboten, iku kudu dituntun kalih guru. Mula seorang santri kalih gurune menika kudu duweni rasa sing amanah, kudu duweni rasa sing napa niku tulus ikhlas ngladeni karo guru. Teng mriki dipun critakno Anis Syekh Ahmad bin Abi Al-Hawari annahu ahada Syekhahu. Ana Syekh Ahmad iki piyambake niku janji karo gurune. Janjine piye? Alla yukhalifahu fi syai'in. Bahwa dia janji tidak akan pernah nulayani bedani apa wae karo gurune. Ora ngarah bedani apa wae karo gurune. Gurune ngidul milu ngidul, ngalor milu ngalor, sepokoke. Terkadang wong niku kathah wong manut karo kiai niku terkadang dipilih-pilih. Nek ngajine manut, ya ngajine manut. Tapi partene ora mah. Ya ta ora iku jenenge melu ta ora iku Ya wong jenenge amanna billahi wal yaumil akhir tubna ilallah batina wa dhahir. Jenenge iman iku ya zahir batin. Cangkeme iman, atine ya iman. Ono cangkem karo ati beda. Iku cara wong mikul, iku enteng-entengan. Jadi sing kiwa narik rono, sing tengen narik rono. Ora padha. Jadi iki ana siji murid janji karo guru, wis pokoke guru, pokoknya saya tidak akan pernah nulayani apa wae sing jenengan perintah. Mergo syarat saya murid iku minimal umpama syarat saya wong golek ngilmu iku 100, sing 70 niku manut karo guru. Umpama 100 iku syarate, sing 70 manut, sing 30% iku mung belajar saide.
Mergo ngendikane Al-Qur'an wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kowe kapan atimu resik, ngilmune gurumu yo bakal gembrojok menggone atine murid. Iku kaya ngono. Lah iki piyambake janji orang arah nulayani gurune. Siji mangsa piyambake sowan karo gurune, delalah gurune iki lagi masghulul qalbi. Apa iku masghulul qalbi? Lagi sumpek atine, lagi galau. Lagi bal ditukari bojone ora kaya ngono lho ya, lagi galau. Piyambake sowan karo gurune, delalah gurune pas galau. Barang pas galau piyambake ngendikan santrine kondo, "Ya Syekh, niki mpun kula urupno pawone." Gurune gak ngrespon blas. Oh lagi napa lagi dibaleni neh, bakar dibaleni neh. Mbah, napa pawone mpun kula urupake. Mbuh piye ceritane kok ana cerita ngono apa sadurunge iku piyambake kon bakar terong mbok kon apa gak ro nggih, intine napa? Guru niki pawone mun kula urupno. Krana gurune sumpek ngomonge ya ngranyong. Wis nek wis mau urupno alung cemplunge kowe lak wis ngono langsung ngomongane kuwi. Kok ora sumpek. Oh sumpek mbok takoki wae iku ya. Wis nyemplung ae kesuwen. Akhirnya wong jenenge piyambake niku wis kadung janji karo gurune, ngetan ngulon ya ngulon, kok nyemplung ya kaya ceritane sapa kae? Sapa Warku Dara. Ketemu kon apa? Kon nyemplung nang gone segara. Segara apa jenenge mriki? Segara kok kawah piye lha iku? Oh gak kok kawah to muka. Iku lak Gatot Kaca iku. Oh, ora wong joblas iki katake. Kok nyemplung nang gone segara intine ngono. Nyemplung ngono akhire nyemplung, bareng nyemplung kok ndelalah malah ketemu karo sapa? Dewa Ruci untuk ngelmu suci apa? Banyu bening sing di ibaratno banyu pawit roji. Banyu sing banget lah banyu bening iku bakal mok tampa nalika ora ana saidik wae atine santri mbantah karo guru. Nggih, kon ngidul ngalor. Barang akhirnya kalau gue sumpah, wes gue nyemplung kesuwen. Akhirnya piyambak nyemplung. Barang santri nyemplung, kemudian beberapa waktu gurune eling. Loh, aku ki ngomong apa mau santri kok malah tak obong dhewe iku kepi. Piyambak betul sadar. Barang piyambak niku sadar, jajal cung, tili ana kae lho Ahmad iku jajal. Wong dene wis kadung janji ambek aku ora ngarah nulayani perintahku. Jajal delok wonge nyemplung tenan tau gak nang gone pawon. Tenan akhire piyambake nyemplan dia santri liyane golek piyambake niku delalah piyambake niku tenan nyemplung nang gone pawon lho. Tapi alhamdulillah mboten kok ora kobong iku mergo apa? Mergo ndekne manut karo gurune minangka perintah Gusti Allah. Mangane tengene ngajeng mriki dipun terangno wong kok tulus ikhlas nglakoni perintah Allah, wong mau ibarate kaya pedange pangeran. Wong kok tulus ikhlas karo gurune nglakoni perintah gurune, wong mau padha karo apa pedange Gusti Allah. Masalah apa sing ora iso dipedhot karo pedange Gusti Allah? Kok trimo ora? Kok trimo sapi rada grik-grik ngono jijalah. Benerno atimu, obat bakal teko karepe dhewe lho ngono tandane kok. Kali rahmat ya tenang ae ora disawah semeneng bener karo Gusti.
Ya, lebih pedangnya Gusti Allah kaya gitu. Nggih, niku salah siji cerita. Lah, alamate wong niku seneng karo Allah tenan, tulus karo Allah tenan. Nalika piyambake niku eling pangeran. Wong kok tulus tenan karo pangeran. Iku gambarane yang ngene, wong tulus karo gurune. Bojo wedok tulus karo wong lanange. Santri tulus karo gurune, padha wae. Gambarane wong kok tulus tenan karo Gusti Allah, nalika piyambake iku eling Allah, piyambake niku iftakhara, gagah. Apa ngerasa gagah. Alika awakmu eling pangeran, iku ngerasa gagah. Maksudnya gagah nang kene ora kok sombong mboten. Ya sampean niku ngerasa aku diwehi eling karo Gusti Allah, krana diwehi nikmat karo Gusti Allah ing ngatasé aku sing kakean dosa, kok isih duwe rahmat Allah eling karo Gusti Allah. Ora kok malah wah eling awake dhewe ora. Nalika piyambake niku eling Allah. Nalika bojo wedok eling bojo lanang, iftakhara, gagah. Dia merasa gagah. Ing atese aku bojo wedok sing bendina bantah bojo lanang kaya bojoku lho, bojoku. Wong ngene lek kuwi. Tapi nek pas eling nang njaba tetep dibela. Merasa napa membela bojo. Jajal kowe ngomong karo bojoku elek-elek aku, walah diteladung kowe. Ya, senajan ini bendina kok ayo bantah, akhirnya ya ta ya. Jadi kalau iftakhar, dia merasa gagah. Gagah ora krana sombong ora, ning krana piyambake iku ngrasa ing ngatasé aku sing kakean dosa, kok isih ditah pangeran iso eling karo Gusti ing atase bojo wedok sing bendina bantah kok isih diwehi eling karo bojo lanang. Itu luar biasa. Jadi wong wedok nek jane nek gelem eling karo bojo lanang, menawa ya ora patek COD ya. Ya, jadi. Padha karo sampean, wong nek sering eling karo Allah, mesti gak nglakoni maksiat. Bojo wedok kapan eling karo merasa bangga dengan suaminya. TikTok lah iki lho, TikTok nek nawarno sing apik-apik lah. Lah orang ngarah SEO. Mendino Pak, assalamualaikum, selamat siang kok SEO. Iku ketae atau metu, tapi bendino SEO. Yesus. Dadi iki maknane apa? Bojo sing ora patek merasa bangga dengan suami. Ya tobat ibu ya. Ya. Jadi nalika idza zakarallah iftakhar. Nalika wong ku apik tenan karo Allah, alamate nalika dene eling iftakhar. Ngrasa napa gagah ning ora sombong. Dadi wong apik lak ngono kuwi. Piyambake nalika nglakoni apik, piyambake balike ning Gusti Allah. Alhamdulillah ing atase aku isih ditrah karo Gusti Allah nglakoni keapian. Semono uga nalika dene nglakoni keapian tidak pernah merasa baik dengan orang lain. Iku jenenge wong sing apik tenan karo Gusti Allah. Hukiya an ba'dil masaya annahu kharaja yauman huwa wa talamidhuhu ila sayfil bahri fatawadda'a summa qala lahum inni ra'aitu an na'bul bahra wa yamsi fihi faqal inna nakhafu an naghraq faqala qulu kullukum ya syekh. Jadi diceritano ana kiai ngajak murite nang pinggir segara, ana kiai ngajak santri nang gone pinggir segara. Barang pinggir segara fatawaddu asumma qala lahum kon wudu, terus dikandani murid-murid, cung saiki uga awakmu melaku nyebrang segara tanpa kapal. Saiki uga awakmu nyebrang segara tanpa kapal. Santri-santri nek kondo
ya Syekh pripun niki awak dhewe niki wedine ambles. Awak dhewe niku wedine ambles guru. Wis ngene ae, kowe nek wedi ambles cukup nyebut aku. Ngomong ngono, cukup nyebut aku. Jadi ngucape ora bismillah. Cara upamane jenenge rahmat yo birahmatin ya ngono ya. Kelawan jenenge roh ora bismillah ora namane Gusti Allah ning jenenge gurune. Kelawan barokah guruku aku nyebrang segoro. Jadi sekian banyak murid semuanya nyebut gurune, kabeh nyebut gurune. Kanthi gurune kula badhe nyebrang nggone segoro. Ana siji murid sing nganggo nafsu. Siji murid nganggo nafsu. Mosok guruku kita wis bento tapi ana bismillah kok diganti jenenge guru. Mestine nyebut asma Allah iki malah nyebut asmane guru. Iki kaya rada murtad guruku iki. Akhirnya siji murid iki gak ngucapno gurune. Santri-santri sing nggawa sing nyebut gurune iki selamat kabeh, iso munggah nang segoro kabeh. Sing siji sing nyebut Gusti Allah lho, malah nyebut bismillah malah ambles lha aneh. Sing nyebut Allah malah ambles. Barang piyambake ambles tulung-tulung, barang tulung-tulung gurune kandha ya le cung, kowe wis tak kandhani nyebut aku. Aja nyebut pangeran. Kowe iku urung wayahe eling karo Gusti Allah. Elingmu iku kudu lewat aku lagi Gusti Allah. Kowe iso nyebut pangeran, gurumu mau lewati. Akhirnya awakmu ambles nang gone sego. Setelah ngoten akhirnya piyambake tobat, barang tobat akhirnya piyambake iso apa jenenge mlaku nang segara tanpa ambles. Jadi maknane ngendikane Al-Qur'an wabtagul wasilah. Awak dhewe iku kudu duwe wasilah mara nang Gusti Allah. Kadang nang desa wong apik tok nang Gusti Allah lewat manakib, lewat ngaji, lewat berjanjian manakib wae ora trimo siji. Ana manakib Syekh Qadir Jailani, ana manakib Basa Zili, ana manakib Sayyidah Khadijah. Kabeh iku kenek dienggo wasilah ndonga nang Gusti Allah. Lan iku nuduhno bahwa senajan piye-piye lah awak dhewe iso ngaji, awak dhewe iso wiridan, aja ngrasa luwih dhuwur timbang guru. Mergo manut karo guru iku nggawa keselamatan dhewe. Manut karo gurune nggawa keselamatan dhewe sing awak dhewe gak iso nebak. Sing mestine kobong malah ora kobong, sing mestine ambles malah ora ambles. Kalau niku gadah kenalan tiang Demak, riyen teng kene Papua. Cerita sithik ngene nggih teng Papua. Piyambake niku manggen teng kene pedalaman. Teng kene kula dugi piyambake niku antara 200 kilo. Iku nek ngojek biasanya regane 1 juta. Bingung ta kowe ya, agar ngojek 1 juta, kadang 2 juta. Ngojek kok nggone sentani sampai teng kene niku. Piyambake niku tenggene mriku delalah karo Gusti Allah diwehi rezeki sing berlimpah. Saking berlimpahe piyambake niku gadahi bojo ape nglairno. Iku ora trima nyewa apa mobil truk kene Amrin, ora gak truk, helikopter. Iki tenan ceritane. Saking wonge duwe pirang pasti banyak zaman semono mobil itu ya ono, tapi kurang cepat, isih luwih cepat helikopter. Akhirnya piyambake iku apa jenenge nyewa helikopter. Wis. Lah aku rono kira-kira 2002. Kepake kula niku 2006 apa 2004 kan. 2004 menawi. Piyambake niku cerita jebule niku dagangane wis rusak kabeh. Duwe ora duwe utange pirang
Padahal biyen iku miliarder. Biyen miliarder. Akhirnya piyambake dolan ngene kula ngopi-ngopi biasa, wong nek wis bingung ya akhirnya ngopang. Dilalah sing dijak ngopi kok bingung karepe dhek. Ya, kula eling. Aku kok ngene pripun iki? Mbah aku dhewe gak roh. Aku ya ora iso jawab. Tapi kula akhirnya ngeten, jajal awakmu eling-eling. Biyen tau nglakoni donga apa gurumu sing mok lalekno, ana ta ora? Biyen awakmu tau dhewe wiridan gurumu terus mok lalekno, eling-eling. Aku gak nuduh awakmu jajal eling dhewe, eling-eling dhewe. Jebule panjenengan piyambake niku mulai wis ngrasa sugih iku mau wis kondang, wiridane kabeh sing ngombe satu pun ora ono sing dilakoni. Kok sitok gak ono sing dilakoni. Sibuk golek jebule ninggalno apa sing didhawuhna gurune, ndadekno rezekine ser. Jebule ngono. Ya mbek akhire piyambake niku bareng rada eling sithik-sithik, akhire manakib sing gurune diwaca maneh, wiridan sing gurune diwaca maneh. Dilalah ora suwe antara 2 tahun, kok suwe temen Mas yo, antara 2 tahun piyambake pun balik maneh ketata uripe sugih. Lah saiki wong wis mati. Saiki wong wis mati tenan iki. Kula gadah apa tenan iki Bapak. Dadi maknane apa-apa sing ana hubungane karo kiaimu aja sampe mok tinggalno. Mergo iku nggawa apa dhewe. Semono kok apa wae sing mok lakone karo gurumu iku mesti nggawa barokah dhewe sing barokah mau tanpa mok nyono, tanpa mok itung nganggo kalkulator. Sing mestine kobong malah ora kobong, sing mestine tenggelam malah ora tenggelam. Akeh crita ngono iku. Nang gara-gara eling gurune selak disameno pirang. Ya kaya ngene iki kula ngaji jane ora pada iso. Ndek mau kok ngene omah, pokoke mbah mun tak Fatihah gebut ngono ayo kok. Nyatane ya dirungokno wong ngaji nggih. Piye pun saya aku ora ya. Dadi mane ora nggawa kemulyaane dhewe, ning nggawa kemulyaane gurune Al-Fatihah.